yuk yuk nyabut gamenya di sedo di wiwi nyabut game di sedo. Monggo kadang beda mati yosang larasati ingat sampun kurmasin negara desa Antawis kulo semua dibunuh ngerebiin keparang lajakan pesan pilihan canda ibun pesan pakormatan para tamu dengan buka sawiji mangke purna beksa sakit ibun mangsuli berkemalih mesane mbok masmi karo dik wiwi karo dik ningsih karo dik Sri Lestari masa anyaran adik Nurul bos keparang sinangkit kadang-kadang abdi dalam pangrawit Mardi Bidoyo babar jumbang nigaipun klosopo kasur mugi katur wonten ngasanipun para pinisepuh para tamu sinten to ingkang sampun ngrumasi pinijin nami Nawala semangga ingkang nami penghormatan kata sepun janipun Pak Yedna saking Coran Mlowo sepindah balik ngambil atur sinten to para tamu ingkang sampun ngrumasi pinijin nami Nawala semangga sawan tawes kredarakan mentar saking sasana pelenggahan tumuju wonten sasana kridha langan budaya Mas Tono saking Gondang Mbah Nar saking Prau dipen bareng aku ya Mbah Mas Woko saking Kinyungan Sigit sama Mas Koir saking Ploso di Mas Surat RT saking Doro bos satoto jangkep ilan kadang monggo daya-daya kaki barakin jombang Ploso opo kasur Mardi Budaya Jumbang toko ni Cino Sangkari Tiono Kuleni Ono Plambang Rang Saben Dino Singati-ngati Cimura
Sun bayam kuning kuning saja ayam ning nuju nyending Sri Patripit Sri Pit lambehane miturut marang wulan ah utama Loso opo kasur itu ruto opo kasur marang ulang kang utama milik koso mas apa milik kasur podo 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 wae sing kandha sapa alon alon aja dibaterke nyeng nyeng aja kesusu aku njaluk sing suwe pasuwi aja lali bayarane ora ora ya mas manut alon-alon tak cekeli gowo rene tak urute sesak lebsen boten iki lode apa sampe nek gedene sing ngendi jempol sikilku kasleo wingi sore urut tembe saman iya Bu Masmi tak urut nganggo embot atono jempol sikil muga-muga ya mbak sama anak aku singalan-alan ya mbak urwi pitam urwi pitam kermari sangcana Oke, sekasih mantan atrobang libur saking kadang-kadang para di budaya.